Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, nerusno mature Hatim Al-Asom dateng gurune Syakik Al-Balkhi ketika ditanya sudah berapa lama belajar kepada beliau, jawab 33 tahun. Ditanya dapat apa saja, hanya 8 hal. 8 hal sampun kula teraken sampai 4. Saniki nyandak sing nomor 5. Nggih. Yang kelima, aku perhatikan manusia saling mencela dan melaknat, dan sumber semua itu adalah hasad. Kemudian ku perhatikan wahyu Allah Azza wa Jal seperti berikut. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Kami telah menentukan antara mereka penghidupan mereka dalam kehidupan dunia. Surat Az-Zukhruf urutan 43 ayat 32. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum bil hayatid dunya. Aku tahu bahwa semuanya telah dibagi oleh Allah, maka aku tinggalkan sifat hasad, ku jauhi manusia, dan aku tidak bermusuhan dengan siapapun. Iki jenenge tafakur. Delok masyarakat niku enten sing saling mencaci, saling ngelokno, saling melaknat, saling menfitnah. Iku sumbere kuwabeh ki saka hasud. Hasud apa? Hasud pembagiane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasud krana dulure sugih, dheweke ora. Hasud kancane naik pangkat, dheweke ora. Hasud dodolane laris, dheweke ora. Niku sebabe hasud, dadi gak terima kenikmatane Allah diparingake wong liya. Nah, hasud iku apa? Hasud iku gak demen wong liya diparingi kenikmatan Allah dan berusaha supaya kenikmatan itu hilang. Iku jenenge hasud. Para bapak, hasud ya. Iku gak nerimakno pembagiane Allah, ku gak nerimakno. Padahal wong iku duwe bagian dhewe-dhewe tentang kehidupan. Di eneke hasud, hasud, hasud iku krana gak nerimakno. Bapak, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku nate dawuh, dawono, "Al hasadu yuziluddin, al hasadu yuziluddin." Hasud, drengki, srei, iri iku bisa ngilangno agama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al hataba." Rawahu Abu Dawud. Nabi dawuh, "Iyyakum, hindarilah, wal hasada, sifat hasud, fa innal hasada, karena sesungguhnya sifat hasud, yakulul hasanat, bisa merusakkan amal kebajikan, kama yakulu, kama takulun naru al hatoba, sebagaimana api memakan kayu bakar." Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Bapak, iku meh menawi kita ningali di tengah-tengah masyarakat, kita ningali berita-berita teng TV, urusan napa mawon, perdagangan nggih, urusan napa perbankan, urusan napa partai politik, niki selalu serang menyerang, serang menyerang, saling hasud, saling hasud. Para bapak, padahal hasud niku sangat-sangat berbahaya. Kula jenengan kumpul-kumpul amal hasanat, kumpul-kumpul amal ngaji, kumpul-kumpul amal jamaah, kumpul-kumpul amal poso, kumpul-kumpul amal-amal kebajikan, menolong orang lain, sodakoh, dan lain-lain, niku saged hancur, hilang. Karena apa? Karena hasud. Nabi sampai dawuh, hindarilah. sifat hasud. Karena sesungguhnya sifat hasud itu bisa menghancurkan amal kebajikan seperti api memakan kayu bakar. Bapak lan para ibu, an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqata'u wa la tadabaru wa la tabaghudu wa la tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana wa la yakhillu limul muslimi ayahjura akhahu fawqa salasati ayamin. Rawahu Muslim wa Tirmidzi min hadisi Sufyan bin Uyainah. Kanjeng Nabi dawuh, janganlah engkau sekalian saling memutuskan hubungan famili. Janganlah saling memutuskan hubungan famili dan jangan saling membelakangi, artinya ora rukun, singkur-singkuran, ora rukun. Dan janganlah saling membenci dan janganlah saling menghasut, dan jadilah engkau sekalian wahai hamba-hamba Allah, orang muslim ya, bagaikan saudara. Orang muslim itu akhul muslim ya. Orang muslim itu kalau sakit satu maka sakit semua. Wong muslim ku kaya jasad wahid, kalau matanya sakit maka sakit semua, kalau lidahnya sakit maka sakit semua, apalagi jantungnya yang sakit maka sakit semua. Iki para bapak, dadi wong muslim ku lara sitok sangsara sitok, kabeh rumangsa sangsara, rumangsa lara. Iku kabeh muslim ku seperti satu saudara. Jangan saling membenci, jangan saling membelakangi, jangan saling menghasut, jangan. Dan tidak halal bagi orang muslim tidak menyapa saudaranya. Satru, ora nyapa iku satru. Para bapak, sampai 3 dino gak nyopo, berat, berat. Wong sing gak nyopo dulure sampai luwih saka 3 hari niku berat siksane. Iki jalaran apa? Rata-rata karena hasud, karena hasud, karena gak terima ya delok kehidupan yang tidak sama. Dan kadang-kadang ini berebut masalah kedudukan, berebut masalah harta benda dan lain-lain. Para bapak lan para ibu, wonten hadis malih saking Ibnu Umar. Ibnu Umar dan hadis Anas. Ani bin Umar wa Anas radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sittatun yadkhulun nara qoblal hisabi bi sittatin. Qila ya Rasulullah manhum? Qala al umara'u bil jauri wal arabu bil usbiyati wadahakinu bil kibri watujaru bil khiyanati wa ahlu rustaqi bil jahli wal ulama'u bil hasadi. Rawahu Abu Mansur Ad-Dailami di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz 3. Kalau bapak sing kula pendet sing paling mburi. Jadi ulama iku ana besok iku masuk neraka sadurunge diperiksa. Sadurunge dihisab langsung masuk neraka. Karena apa? Hasud. Dene sing limo nggih niku karena mengikuti jejak-jejak setan. Iki sing kula pendet niku sing paling mburi ulama. Nggih, pirang-pirang ulama hasud. Nggih, pirang-pirang didawuhaken Kanjeng Nabi besok akan masuk neraka sebelum dihisab. Hadis dari Ibnu Umar dan Anas radhiyallahu anhuma bahwasanya beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ada enam golongan yang akan masuk neraka sebelum dihisab, sebelum diperiksa, disebabkan enam hal. Ditanyakan, "Wahai Rasulullah, siapakah mereka itu?" Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, nomor satu para pejabat sebab penyelewengannya. Para pejabat, para bapak, boten usah kula terangno, delok TV mawon nggih. Metro TV napa TV One nggih. Niki sedang gencar-gencare para pejabat yang nyeleweng. Nah, niku termasuk wong sing ittaba'u khutuwati syaitan. Mangke keterangane menyusul. Ama siji pejabat sing nyeleweng. Yang nomor dua bangsa Arab sebab fanatiknya, fanatik buta. Sing mboten fanatik nggih mboten. Pejabat sing mboten nyeleweng nggih mboten. Niki sebab nyeleweng. Besok ku gatik ditakoni langsung masuk neraka. Bangsa Arab karena fanatik butanya. Ora bapak, wong fanatik iku ada beberapa sebab. Ya. Mungkin disebabkan karena kebangsaan. Ya. Bangsa Arab fanatik dengan bangsanya sendiri, ya. Tidak menghormati bangsa yang lain. Kemungkinan karena warna kulit, karena warna kulitnya putih, maka tidak begitu menghormati orang yang berkulit hitam. Bapak, enten sahabat di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku menghina sahabat Bilal. Terus sahabat Bilal tukang adzane Kanjeng Nabi ku warna kulitnya hitam. Warna kulitnya hitam. Ya. Niku dipanggil oleh orang Arab yang berwarna kulit putih ya. Ya Ibna Sauda, wahai anake wong wedok sing ireng, ngoten. Kanjeng Nabi dawuh, hadza minal jahiliyah. Ini adalah tergolong nggih, sifatnya orang jahiliyah. Terus Nabi sampai sempat mengatakan la fadla. Li arabiyyin ala a'jamiyyin wala li abyada ala aswada illa bitaqwallah. Tidak ada kelebihan bagi bangsa Arab atas bangsa asing. Tidak ada kelebihan bagi orang yang berkulit putih atas orang yang berkulit hitam, illa bitaqwallah, kecuali diukur dengan takwa. Nabi ku mengatakan niki minal jahiliyah. Para bapak mungkin fanatik karena suku, kesukuan. Di wong Arab niku ben enten jenenge suku-suku. Ana suku Quraisy, ada suku yang lain. Nggih. Nah, niki karena lain suku. Indonesia nggih ngoten, kadang fanatik karena suku. Karena suku Dayaknya, karena suku Bugisnya, karena suku Maduranya, karena suku Jawanya, ya, karena suku Sundanya dan lain-lain. Ini mengakibatkan apa namanya, fanatik. Dan ada juga fanatik karena agama, karena agamanya lain. Dan ini didahulukan Nabi, bangsa Arab yang akan masuk neraka sebelum diperiksa adalah bangsa Arab yang fanatik buta, apapun sebabnya. Lanjut yang nomor 3, orang yang berkedudukan karena kesombongannya. Dadi bayan wae sombong. Dadi kepala desa sombong. Jadi ya bupati sombong. Dadi gubernur sombong. Nah, karena kesombongannya. Banjur sak teruse pedagang atau pengusaha sebab khianatnya. Pirang-pirang baru bapak nggih. Saniki sedang rame-ramene urusan Teluk Jakarta nggih, tentang reklamasi. Ini penuh dengan khianat, penuh dengan suap, penuh dengan korupsi dan lain sebagainya. Ini namanya khianat. Bapak terkadang karena khianat, karena suap, bisa kadang menguasai tanah orang lain. Kadang-kadang pejabat bisa menjual tanah orang lain, ya, karena wewenangnya. Bapak, iki kabeh ku jenenge khianat, khianat. Termasuk pedagang-pedagang yang menyimpan apa istilahnya saniki, para bapak, jadi nyimpen ya, beras waktu mahal disimpan nanti supaya tambah mahal, menyimpan daging sapi ya supaya tambah mahal, menyimpan namanya solar, namanya bensin BBM, istilah saiki menimbun, menimbun, menimbun. Iki membuat orang jadi sengsara. Ini termasuk pedagang pengusaha yang khianat. Yang kelima adalah orang kampung, artinya orang awam, sebab kebodohannya. Namanya bodoh, tidak ngerti ilmu agama, wudhu gak bener, sholat gak bener. Ini gampang diprovokasi orang lain. Jadi karena bodohnya gampang diprovokasi. Yang keenam, ulama karena hasudnya. Bapak, sak teruse sing nomor 6, yang nomor 6 jarene Syaqiq Al-Balkhi. Sekarang apa yang keenam? Hatim Al-Asham matur, kulihat manusia saling menganiaya dan saling membunuh, sedangkan Allah telah mewahyukan inna syaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagimu, maka jadikanlah ia sebagai musuhmu. Surat Fatir urutan 35 ayat 6. Bapak, lengkapnya inna syaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sesungguhnya setan itu adalah musuh bagimu, maka anggaplah ia musuhmu, karena sesungguhnya setan-setan itu hanya mengajak golongannya supaya mereka menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Iki lengkape ngoten. Niki tafakur Hatim Al-Asham. Aja bermusuhan dengan sesama manusia, apalagi sesama muslim, apalagi manusia muslim masih famili sendiri. Jangan bermusuhan ya, karena musuhmu sesungguhnya adalah setan. Sakteruse Hatim Al-Asham matur, maka kutinggalkan permusuhan dengan manusia dan kujadikan setan sebagai satu-satunya musuhku. Aku selalu mewaspadainya dengan sekuat tenaga, sebab Allah sendiri yang menyatakan bahwa setan sebagai musuh. Bapak, musuhe setan iku dos pundi? Wong setan iku ora ketok. Setan iku mboten ketok. Setan niku ya ora ketok. Carae musuhi dos pundi? Carane jangan mengikuti langkah-langkah setan, jangan mengikuti jejak-jejak setan. Apa? Allah nerangaken dengan jelas wonten surat An-Nur ayat 21. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwati syaitan wa man yattabi' khutuwati syaitani fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. An-Nur ayatan urutan surat 24 ayat 21. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengikuti langkah-langkah setan. Barang siapa yang mengikuti langkah-langkah setan, Maka sesungguhnya setan itu menyuruh mengerjakan perbuatan yang keji dan yang mungkar. Sekiranya tidaklah karena kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu sekalian, niscaya tidak seorang pun dari kamu bersih dari perbuatan-perbuatan keji dan mungkar itu selama-lamanya. Tetapi Allah membersihkan siapa yang dikehendakinya, dan Allah Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Mula Bapak ninggalno langkah-langkah setan niku mulai dari sekecil-kecilnya, mulai saking carane mangan, memulai makan, mengakhiri makan, memulai mengenakan pakaian, melepaskan pakaian, niku kuwabeh nggih dimulai dari yang sekecil-kecilnya, jangan mengikuti langkah-langkah setan. Bro Bapak, Nabi ku nate gambarno barang yang sekecil-kecilnya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza kala ahadukum falyakul biyamini wa idza syariba falyashrab biyamini. Fa inna syaitana ya'kulu bisimali wa yashrabu bisimali. Rawahu Muslimun min hadisi Ibni Umar radhiyallahu anhu. Mulai saking mangan nggih. Niki para bapak nggih. Kadang-kadang kula jenengan niku melakukan langkah-langkah setan tapi gak krasa. Sering kula ningali mergo ning ngarep kula dhewe sebagian dari tamu kula suguhi gedang, kula suguhi gedang, dicekel gedange, leh ngonceki nganggo tangan tengen tapi nyekele tangan kiwa, nggih, ngemploke tangan tengen apa kiwa, gak krasa iku setan nggih, mboten krasa. Ngono Bapak. Mangan gedang sing nyekel tangane tangan kiwa, ngonceki nganggo tangan tengen, ngemplok tangan kiwa, nyekeli tahu, tahune cekel tangan kiwa, lomboke tangan tengen. Niki mboten krasa. Nek kula njenengan mboten memperhatikan sampai sekecil mungkin. Begitu pula nalika mangan para bapak, tangane isih kotor, durung diserbeti, durung diwijiki. Niki biasane nyekel gelas tangan kiwa, nggih, ngombe tangan kiwa. Kadang-kadang pakai botol tangan kiwa. Mboten ngerti niku khutuwati syaitan. Padahal Gusti Allah dawuh, ya ayyuhalladzina amanu, sapa sing rumangsa dadi wong mukmin, la tattabi'u khutuwati syaitan, jangan mengikuti langkah-langkah setan. Sampai yang paling niku, paling kecil bab mangan, Nabi dawuh, idza akala ahadukum falyakul biyamini. Nek mangan ya mangan nganggo tangan tengen. Wa idza syariba Falyasrob biyamine, nek ngombe, ngombe nganggo tangan tengen. Krono fa inna syaitona, karena sesungguhnya setan, yakulu bisimali wa yasrobu bisimali. Oh, Bapak, itu sampai tekan masalah mangan. Sak temene penggawene setan, tapi kula jenengan mboten krasa. Nggih. Ana prasmanan. Prasmanan niku ana kalane wijikane lengkap. Nggih. Wijikane lengkap, satu orang satu wijikan. Satu orang satu wijikan. Nggih. Niku dadi prasmanan buat kapan wong siji wijikane siji. Tapi kadang boten, wong limo wijikane sitok. Terkadang wong 10 wijikane sitok. Disiapi tisu, siapi tisu. Iku langkah setan gimana? Nek kapane ana wong 10, ana wong 5, wijikane sitok. Niki para bapak mangan tangane durung diresiki, durung dikelamuti, durung diserbeti, wijik. Nggih. Wijik. Lah, wijikane kan kotor wis. Mestine kanggo wong 10, kanggo wong sitok tok, liyane wis gak mentolo. Kotor. Iku min khutuwati syaitan. Nggih. Gak krasa biasane. Nggih. Lah, carane das pundi? Nggih tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku nek dahar dikelamuti dhisik sampai resik. Bareng dikelamuti diserbeti. Cara saiki ana tisu, mari ngoten nembe wijik. Nggih. Wijian sitok kanggo wong 20 tetep bersih nek carane ngoten. Di tangane dikelamuti sampai bersih, sampai bersih. Mangke nek bersih ditisu sadurunge wijik. Dikelamuti bersih, ditisu lagek wijik. Wijikane bersih. Mulane orang-orang dulu, wong-wong muslim iku kapane mari dahar rebutan ngombe kobokan. Nggih. Rebutan ngombe kobokan, jare barokah ya. Lah, sapa sing mentolone kaya ngono? Barokah. Dadi wijikan sitok bersih, dinggo wong 20 sik tetep bersih, diombe mentolo. Nggih. Tapi kapane rusuh, tangane jek nyempol ana upone, ana terasine, ana sembarange, wijik. Ah, niku min khutuwati syaiton, kula jenengan mboten terasa. Nggih. Kejaba nek pancen wong sitok dhewe wijikan sitok, kecuali niku mawon langsung wijik niku ya ora apa-apa, tapi kurang ittiba Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kapan dan mesti dikelamuti dhisik sampai resik. Ini sesuatu yang ya, sekecil-kecilnya. Ojo mengikuti langkah-langkah setan ya. Karena sesungguhnya langkah-langkah setan itu adalah menyuruh perbuatan yang keji dan mungkar. Lane para bapak, upamane kula jenengan kok mboten oleh fadhole Allah, mboten oleh rahmati Allah, kuwabeh iku padha mengikuti langkah-langkah setan. Para bapak, niku kula dumene lembaran sing wau dibagi. Niki kula cuplikno. Jadi yang mengikuti langkah-langkah setan ku kathah. Ani bin Abbasin radhiyallahu anhu. Annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin li Iblisa alaihi la'nah kam ahibbauka min ummati qala asyratu nafarin awaluhum al-imamu al-jairu wal mutakabbiru wal ghaniyul ladzi la yubali min aina yaktasibu al-mal wa fi madza yunfiku wal alimul ladzi saddaqal amira ala jawrihi wat tajiru al khainu wal muhtakiru wazani wa akilu riba wal bakhilu alladzi la yubali min aina yajma'ul mala wa syaribul khamri al mudminu alaiha. Para bapak, iki termasuk wong sing mengikuti langkah-langkah setan. Pada suatu hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertemu dengan iblis alaihi laknat. Nabi takon, kekasihmu saka umatku ana pira? Ya. Kekasihmu tegese golonganmu iblis yang terdiri dari umatku itu ada berapa? Macemnya, Pak, mboten jumlah orang. Nek jumlah orang mboten terhitung kathahe, niki maceme. Iblis niku jawab ada 10 golongan. 10 golongan niki wong sing mengikuti langkah-langkah setan, langkah-langkah iblis. Mature iblis yang pertama adalah pemimpin yang nyeleweng. Nggih, pemimpin yang nyeleweng. Saiki kok wis angel golek pemimpin sing jujur. Nggih. Mahkamah Agung wis kena suap. Kejaksaan Tinggi wis kena suap. Saiki wis kehakiman kena suap, kejaksaan kena suap, sekarang benteng keadilan terakhir apa? Nggih. Apa? Nggih, pun kaya ngeten donya niki. Ada oknum polisi ya dodol narkoba. Oknum polisi mempunyai rekening gendut. Karena apa? Karena suap pengedaran narkoba. Pun napa? Ampun sulit golek pejabat-pejabat yang jujur niki pun sulit. Para bapak, dereng mungkin nek carane pilihan pilkada niku sing wajar, sing jujur, mboten curang, pun sulit. Golek pun sulit. Nah niki mengikuti jejak-jejak setan, mengikuti jejak-jejak iblis. Para bapak, ana tersangkut korupsi karena pengadaan apa, karena pengadaan apa, itu termasuk al-imam al-jair, jadi pemimpin yang nyeleweng, pemimpin yang nyeleweng, al-imam al-jair. Nomor loro mutakabir, orang yang sombong. Niki mboten pejabat tok. Nggih kula jenengan sombong. Sombong iku apa? Sombong iku batarul haq wa ghamtun nas. Batarul haqqi wa ghamtun nas. Menolak kebenaran, meremehkan orang lain. Niku jenenge sombong. Menolak kebenaran, meremehkan orang lain. Orang lain ku kadang-kadang gurune, kadang-kadang wong tuane, kadang-kadang pangerane. Iblis niku, para bapak, diperintah sujud penghormatan dateng Nabi Adam alaihissalam. Niku fasajadu, kuabeh malaikat ku padha sujud, illa iblis, kecuali iblis, aba wastakbara. Aba ku mbangkang, menolak, wastakbara sombong. Iblis niku jenenge batarul haq, menolak kebenaran. Krono hasud, hasud ambek Nabi Adam. Nggih. Aba bangkang, gak gelem, menolak, wastakbara sombong. Jadi niki sampai meremehkan pada Allah. Ya. Jalarane apa? Jalarane ujub. Ketika Allah tanya pada iblis, "Kenapa kamu aku perintah sujud Nabi Adam tidak melakukan?" Jawabannya, ana khairun minhu. Aku lebih baik daripada Adam. Ya. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau menciptakan aku dari api. Engkau menciptakan Adam dari tanah liat. Lho, Bapak, krono iblisku merasa luweh tuwek, merasa luweh suwe berjuang, merasa luweh pinter. Lho, Bapak, Al Imam Abu Mansur At-Turmudi iku pengane dawuh, iblis ku nek sembahyang sujud itu aku 50 tahun. 50 tahun iblis. Lho, Bapak, iblis iku biyen jenenge Azazil. Azazil. Iblis niku biyen niku kedudukane luwih dhuwur timbang Jibril, Mikael, Israfil, Izrail. Ini para bapak. Akhirnya Gusti Allah ku perintah iblis Azazil merangi makhluk Allah yang selalu mengalirkan darah. Makhluk Allah iku manusia, manusia purba. Manusia purba ku yang menempati bumi niku sampai jutaan tahun, ya. Sampai miliaran tahun menempati bumi ini. Nek manusia baru Nabi Adam niku dereng suwe. Nabi Adam ceblok neng bumi sampai sepriki niki dereng enten 8000 tahun, dereng enten. Nggih. Bapak Bapak. Dereng enten. Napa malih kok 10.000 tahun? Belum, 8000 mawon dereng. Dadi sing suwe ku ditempati manusia purba jenenge Banul Ban, Banul Jan. Banul Ban, Banul Jan. Lah, niki Gusti Allah perintah iblis jenenge Azazil kongkon merangi Banul Ban, Banul Jan supaya tidak berperang terus, tidak selalu mengalirkan darah terus, tidak membuat kerusakan di bumi. Lalu, Bapak, akhirnya Azazil menang. Di Azazil menang. Akhirnya Azazil berkuasa di bumi. Ya, Azazil juga menjadi orang yang agung di langit. Di langit. Nah, Oleh karena itu, sakwise Gusti Allah membuat manusia baru, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," Nabi Adam niku. Para bapak, akhirnya bareng kabeh diwulangi ilmu, diuji mbek Gusti Allah, sinten sing paling menang, sing paling menang, paling pinter, paling cerdas, ternyata Nabi Adam. Mulane kabeh diperintah sujud penghormatan dateng Nabi Adam. Fasajadu, kabeh malaikat sujud, illa iblis aba wastakbara, sombong iblis. Tapi para bapak, sak temene sombong kaya iblis, Allah itu masih siap untuk mengampuni dosanya iblis, isik siap. Terbukti nalika Nabi Musa alaihissalam niku ditimbali dateng Gunung Turi Saina untuk diajak bicara langsung oleh Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa berangkat, dicegat mbek iblis. "Musa, kamu orang yang paling beruntung. Kamu sudah diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul. Sekarang kamu akan diajak bicara langsung oleh Allah. Nanti kamu akan punya ya predikat lagi, kalimullah. Oleh karenanya, Musa, nanti kalau sudah kamu wawancara dengan Allah, aku titip pitakon. Aku titip takon." Takon apa, iblis? "Takokno, aku ku nek tobat isih diterima gak mbek Gusti Allah?" Sebetulnya waktu itu akan sadar ya, akan sadar. Bareng Nabi Musa ceritane nggih, kalau singkat mawon, wawancara mbek Allah langsung. Iku nikmatnya bukan main. Karena kalam Allah itu bisa didengar, bisa dirasakan seluruh tubuh. Mulai ujung rambut sampai ujung kaki itu kerungu dan merasakan nikmat. Mergo apa? Kalam Allah itu bila harufin wala sautin. Ora nganggo huruf, ora nganggo swara. Nek nganggo huruf, nganggo swara, sing krungu kuping tok. Karena tidak pakai huruf, tidak pakai suara, jadi seluruhnya mendengar dan merasakan. Saking nikmate, Nabi Musa sampai kelalen amanate iblis. Bar Nabi Musa badhe mandhap saking Gunung Turi Saina, dielingne Allah, "Ya Musa, addil amanah." Ya Musa, ya tekakno amanate iblis. "Nggih Gusti, kula meh supe." "Iblis titip pitaken, Gusti. Menawi tobat napa tasih diterima tobaté?" "Musa, iblis iku ya makhlukku. Iblis iku ya kawulaku, nggih. Allah iku demen wong sing tobat, Allah demen wong sing bersih diri. Ya tak terima tobaté. Tapi kabeh tobat ku ana syarate, Musa, ana syarate." Saat napa, para bapak? Nek kula jenengan nek tobat syarate telu. Nomor 1, kudu ngrasa getun. Ya. Kudu ngrasa getun. Sing nomor 2, dosa sing dilakoni ditinggal pelak. Nggih. Dosa sing dilakoni ditinggal pelak. Banjur sing nomor 3, punya niat yang kuat tidak akan mengulangi dosa itu lagi. Niku syaratnya telu. Ya, kula jenengan nek tobat. Tapi iblis lain. Ya. Lana iblis iku dosane adalah karena menentang, karena takabur ya. Menentang sujud kepada Nabi Adam. Dadi syarate, dawuh Gusti Allah, syarate Musa, iblis kudu teko ning kuburane Adam, sujud ning kuburane Adam, iku syarate. Oh Bapak, wong hasud ku yang ngene iki, karena hasud, iri, dengki, mboten purun. Sapa sing sudi? Biyen Adam sik urip aku kon sujud wegah, saiki wis mate kon sujud ning kuburane emoh. Lho Pak, takabur. Dadi nek kula jenengan takabur iku mengikuti jejak iblis, mengikuti jejak setan. Batarul haq wa ghamtun nas. Sampai Nabi dawuh, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min kibrin. Tidak masuk surga siapa yang dalam hatinya terdapat takabur walaupun hanya sebesar wijine bayem. Nah, sekecil padha semut budak, tidak masuk surga. Nah, niki para bapak, takabur. Jadi wong sing takabur iku termasuk wong sing ittiba khutuwati syaiton, mulane dadi kekasih iblis. Nomor 3, wal ghaniyu alladzi la yubali min aina yaktasibul mal wa fi madza yunfiku. Nomor 3, wong sing mengikuti jejak setan iki wong sugih, sugih tapi gak peduli hartanya dari mana, digunakan untuk apa. Pirang-pirang para bapak sugih karena korupsi. Niki lho buronan-buronan nggih, sing nggawa dhuwit akeh-akeh sampai triliunan niku lho. Ya nggo dhuwit kok sampai triliunan, 2 triliun sampai 6 triliun. Iku nek didadon dhuwit 50.000 dideleh masjid ku gak sedeng masjid iki. Nggih. Lho kok sampai sakmono? Ku jenenge wong sugih tapi gak peduli dari mana dia dapat, tidak peduli digunakan untuk apa. Iki termasuk ya ittiba khutuwati syaitan. Mulane dadi kekasih iblis. Saterusnya para bapak, wal alimu alladzi saddaqal amir ala jawrihi. Wong alim ya sing benerno penyelewengane pejabat. Ana pejabat nyeleweng tapi wong alim dukung. Soalnya apa? Proposal. Lah Bapak, pirang-pirang wong alim gawe proposal, proposal mendekati gubernur, mendekati menteri dalam negeri, mendekati bupati, mendekati agar dapat sumbangan. Sampai apa yang dilakukan pejabat walaupun keliru itu dianggap benar. Wong alim seperti ini iki termasuk ittiba min khutuwati syaitan. Nggih. Bapak. Nggih. Sateruse watajiru al khainu, wau pun kula terangaken. Pedagang, pengusaha yang khianat. Wal muhtakir, penimbun. Sateruse wazani, orang selingkuh. Masya Allah. Saat ini selingkuh kok ya Allah, subhanallah. Nggih. Mau enten jenenge mucikari pakai online. Loh, sinten niku Pak? Anak-anak pelajar, anak-anak mahasiswi ini sudah menjual diri, menjual diri. Iku termasuk ittiba khutuwati syaitan. Termasuk Oknum dari artis-artis iki wis begitu. Naudzubillah min dzalik. Orang yang zina, orang yang zina namanya selingkuh. Wa akilu riba, dan orang yang makan riba. Ah, ini sulit, Pak. Ana wong nyilih duit nang BPR, Bank Pengkreditan Rakyat. Oh, Bapak, riba. Lo sampean sing nyilih niku nggih riba. Ngriko nggih riba. Pegawene nggih mangan riba. Penulisnya yang makan riba. Terus pundi mboten riba? Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riban. Setiap peminjaman yang menghasilkan manfaat itu namanya riba. Para bapak, kula nate duwe santri. Santri kula niku aktif ngaji. Nggih. Kapan turu teng langgar kula, turu teng langgar kula, ngaji terus. Aktif ngajine niku. Lan turu teng langgar kula, aktif ngaji, tak takoni, "Nak, penggaweanmu apa?" "Kula karyawan, Pak, pemasaran BPR." BPR. Aku nganggit. Iki nek pancen temenan, gak iso istiqomah. Aku makan yang ndak halal gak iso ibadah istiqomah, gak iso. Ya. Niki pun kula nganggit jerone ati kula. BPR ku carane ya apa, Nak? Upamane yai jangan niku nyilih duit 10 juta. Niku langsung cash yai, dibayar 10 juta. Tapi dipotong 250 ribu, alasane administrasi. 250 ribu. Lajeng niki jangan kudu bayar 10 bulan. Satu bulan jangan bayar 1.200.000. 1.200.000. 1.200.000. Nek wis klop berarti 12 juta lebih 250 ribu. Nah, itu riba. Nggih. Dadi wong sing mangan barang riba ku termasuk khutuwati syaitan. Bu, terserah jenengan. Lalu Bapak, mulane pirang-pirang wong jatuh jatuh krono bank ya. Ketoke maju usahane del-del maju, akhirnya ambruk. Wal bakhil alladzi la yubali min aina yajma'ul mal. Orang yang kikir, sugih kikir, tapi dia tidak peduli dari mana dia mengumpulkan harta. Ya, pirang-pirang wong sing kikir karena pengumpulan hartanya kurang benar. Wasyaribul khamri, orang yang minum minuman keras, narkoba, dan lain-lain. Bapak, kulangan kudu hati-hati. Saiki narkoba niku sampun ngembret teng pelajar-pelajar. Lamun ngembret teng madrasah, mun ngembret teng pondok pesantren. Ya. Di kapane atek melu-melu narkoba, ku berarti ittiba min khutuwati syaitan. Ya. Mengikuti jejak-jejak setan. Wa didawuhaken bahwasanya setan itu adalah mengajak golongannya untuk diajak bareng-bareng masuk neraka sa'ir. Bareng-bareng masuk neraka sa'ir. Bapak, wong kadung kena narkoba wis ra kena dituturi, nggih. Mbek wong tuwa wani, nggih, mbek ibune wani, ambek gurune wani. Iku kapan wis kena narkoba, ketagihan maneh. Nanti caranya kadang-kadang begal, kadang-kadang mencuri, kadang-kadang ngerampok. Bapak, niki kabeh niki min khutuwati syaiton. Mulane Hatim Al-Asham niku pengane tidak mau bermusuhan dengan orang-orang muslim, tidak mau bermusuhan dengan sesama manusia, hanya dia fokus bermusuhan dengan setan. Carane musuhi setan, jangan mengikuti jejak-jejak perjalanan setan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.